mangu tiasing galih madyaning Pandhawa satriya madu para ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya sang pamadi Kuntadi ya Widatsuh apa to sabate mangkono angraos kalamuta sejatine Baratayuda iku mau sanyata wengis ora ngemongake kan dadi korban nadyan para kawulit ingkang boten ngertos dodok seleng perkawis kasempyok ing ngaradan kawengisaning Baratayuda melu dadi korban riwetnya mangkono mangu-manguning panggalira Sang Arjuna dipimulat sak gugure Senopati Agung Maharsi Bisma ing mangke kelawan guruning Pandhawa Kurawa Pandhita Sukarima Sang Begawan Durna Yodhah Hyang Kumbayana mangu mandhek mangu tiasing galih Sang Arjuna muat Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah ngarih-arih mulih lilih ing penggalih semanten ugi Raden Tresna Jemena miwah Raden Haryastyaki ingkang tansah renggah mabuku hamari kelutumungkul sabat konjeming Pantala wedhanane Sang Bimasena ingkang datan kersa lenggah amung tansah gereng-gereng karena mrihatosaken ingkang jumeneng dadya Senopati Sang Guru Nadi Sang Begawan Durna Pangulatan Mardaya ingkang derek kawijining lisan sangka nyagya Maras rinengga laring puri
Narayana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jawatri kapitaning Surya dening Wangkawa Anjrah sumembur saking sarira Trisang sekaring Narendra Trisang sekaring Narendra Someng Rum Setya Asmara Dewa Dewataning Sukmena Sarira Madibya Dibya Jayen Nata ngandika alon jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para Hyang Suksma mangati nggih ngayomana sagung para dasih kadangipun Kakang Yayi KIP Arjuna aja banget-banget nggone ngeronto ati kabeh mau wis dipikir kanthi wening dipetung kanthi ganep pun Kakang mangerteni yen to Siadi kuwi mau getun keduwung dumadi ning lalakon Bratayuda iki rak yo ngono to mongko abot-abote rikala semana sadurunge Bratayuda pun Kakang minangka dadi duta pamungkas sing merintah sapa sing merintah ya kalbu kowe lho Janaka Pak Rewangi pun Kakang iki mau tempana negara sedaya diwirang-wirangake karo Duryudana nganti pun Kakang dikroyok karo Kurawa dilanjap gaman tujune kok pun Kakang bot-bote nggonku mbelani katresnanku kelawan para Pandhawa ning jebul entuk-entukane kok mung kaya mengkene bareng dumadi ning perang Bratayuda temenan Janaka mung mangu-mangu jroning atimu kuwi wedi apa pancen kuwi duwe rasa sumelang apa kuwi duweni rasa mesakake iki prasajakna karo pun Kakang aja mung meneng jegrek apa meneh si Werkudara mung gerang-gereng muka mlaku ora mandeg ngetan ngulon ngalor ngidul kaya wong jaga malem Werkudara coba kene Yayi lungguh si kepenak ayo rembug
aja kaya bocah cilik lontra-lontro. Kaya bocah wadon ditari omah-omah. Ora urung yo gelem enak nang pengarepan sajake kaya ora-ora. Kene Werkudara. Jagongan kene bukan mat-matan dhisik. Mengko bab perkara pangandikanipun kakak iki mbok tampa ya sakarepmu, ora ya ora dadi ngopo. Yen pancen ora mbok tampa aku engko tak nyopot tak seleh teku dadi botohe Pandhawa. Lir sapadeng sun kang bumiling angulang pitokan medem indah ing warni midering paman non sekarawardhiki kumenyoting tias boyoto jatu krama Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pepunden kula boten nyono Koko Prabu menawi Baratayuda menika sanyata wengis nyatanipun kula sampun kecalan anak-anak kula inggih menika pun Abimanyu Irawan Sumitra Praba Kusuma sinambuting aran nanggana kasempyok ing aradan kawengisaning peperangan Koko Prabu menawi tetela mekaten kula ingkang dados tuk sumbering dahulu kula ngrumaosi reng kalpatan menika mengko dhisik tak pedhot sik Siadi ngersula perkara gugure anakmu wiwit saka Irawan Bimanyu Sumitra Praba Kusuma. Ya toh? Inggih. Keneng apa sing mati kok ora sing tuwa sik ra ngono to karepmu? Kok si bocah-bocah sing ora ngerti kentang kimpule padha melu kasempyoke ngaradan. Engko dhisik. Nalika semana duk rikalane lakon Harjuna Wiwaha Siadi kowe dadi ratuning dewa dadi lananging jagat Siadi ra wis ditari to karo para dewa kowe nyuwun apa kowe nyuwun kanugrahan apa rikala semana yen ora kleru pun kakang minangka seksine ulun kula mboten nyuwun menapa-menapa ing benjang dumados sing pelangkeng Baratayuda Jaya Binangun menika darmaning gesang kula iki biyen sing ngomong kowe lho kok aja ngapusi lho inggih Koko Prabu yo ngomong ngono ora inggih sinekceng kawanku kula sing Bang Bathara Guru kowe matur kaya mengkono kuwi terus mbok bacotake meneh reh ning menika darmane gesang kula ing tembenipun kula nyuwun supados Baratayuda Jaya Binangun Pandhawa ungguling ayuda
sampun ngantos Pandhawa menika kecicir. Kowe matur ngono apa ora? Inggih Koko Prabu. Lah yo wis. Nek pancen kaya mengkono aturmu, yen neneng lelakon sing elok-elok, ya anakmu dadi kurban, kowe aja ngresula. Rok. Saiki pikir meneh. Kowe matur ingkang supados benjang Barata Yudha Jaya binangun Pandhawa ngguling ayuda Pandhawa wetak. Sing bocapke sapa? Ming Pandhawa. Ya ta? Kumpul nang Bathara Guru jare ya wis baleni. Nyuwuna apa meneh Yen Arjuna? Apa sumpuk-sumpuk? Sampun cekap menika kemawon pukulun. Lah bareng wis ora kena ditambahi meneh wis dina iki tak sekseni apa penjalukmu keturutan. Nek wis dina iki wis paripurna, wis ora kena nyuwun apa-apa meneh. Eneng jaba kowe tak jawil. Janaka tembungmu mau apa wis bener? Sampun Koko Prabu. Menangi sapa? Nyimpanipun para Pandhawa. Lah iya, menangi para Pandhawa petah, gak ngono to? Inggih. Lah aku saya nyambung. Lah terus sok nek anak-anakmu piye? Kowe kaget. Ya to? Kowe kaget bali nang ngersane wae jagat Girinata, wis ora ditampa. Lah ning kene iki lho Yayi. Mula lati karo pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Nek iya iya yen ora ya ora. Koko Prabu piye? Namung kemawon Koko Prabu ingkang dados pangersuaning manah kula kenging menapa dinten menika kula kedah ngadepi kaliyan guru kula, pepunden kula. Lah ra tenan to? Kowe pekewo kowe wedi jalaran musuh karo gurumu, apa meneh Begawan Durna sing wis paring piwulan karo kowe ya ngono. Inggih Koko Prabu. Janaka ngene. Pancen kala mangsane menungsa kuwi sok kepregok lelakon loro sing padha abote ing antarane katresnan apa kewajiban. Iki keboboti wong urip. Leripun kados pundi Koko Prabu? Iki kabeh menungsa wedi nyandang katresnan apa kewajiban. Yen kowe ngeboti katresnan, kowe ora wani perang. Sebab sing mbok adepi kae gurumu, sedulurmu. Pundenmu ya pakmu gedhe bapa pamanmu. Kuwi warismu kabeh. Nek kowe ngeboti katresnan kowe ora wani perang. Tegese nek wong salah ora mbok hukum. Hukummu ki ora jejeg. Nek perlu goleke pengenteng-enteng, mergo sing kelumputan kuwi warismu. Nek perlu buyungi dhuwit kita rampung ngono to. Lah terus hukum apa ngono kuwi? Jejeke ngadil ana ngendi? Wong sing mbok bedani iki mung katresnan. Beda meneh yen to sing mbok belani kuwi bab perkara kewajiban. Kewajiban kuwi kewajibaning satriya. Siji memayu hayuning jiwa, loro memayu hayuning kulawarga, telu memayu hayuning sasama, ping pate memayu hayuning bawana. Ora bisa mbok jangkah pisan, ngerti-ngerti. Ayo saiki memayu hayuning bawana, ora iso nek ora mbok wiwiti saka memayu hayuning jiwa. Nek atimu ora mbok tata dhisik, atimu ora mbok tata dhisik nek wis nata atine dhewe, nata kulawargane. Bar nata kulawargane terus nata kanca rowange, agek nata wong akeh. Janaka, nata wong akeh iki jebolane ya ora gampang. Wis to, apika dikaya ngapa le nata kuwi mau. Ya mesti dicacat wong. Ora salah digolek-goleke kesalahan, mesti ngono kuwi. Wis. Mok ajane ya apik ya tumindak becik. Nek ora iso ditampa kanthi tulus kanthi apik, mesti digolekake salah-salah, digoleki kelira-kelirune. Lah ngono kuwi jenenge menungso. Nek ora dadi ngopo? Kudu tumindak apa benere. Percaya wae marang pangkuasane Gusti kang akarya jagat kuwi bali, becik mesti ketitik Allah bakal ketara. Ayo, Werkudara pelentas plentus arep apa kowe? Sanjot kumrego tumanjing samudra toya
Wiraganyo banyu jumaput wonten.